Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu ndek nggone Ardi Singo channel bolo, channel Jawa sing apa eneke. Oke bolo, iki siang iki gawe sayur bening. Nah, isine jagung, bayem, wortel dimasak kunci wis seweger bolo nyampleng. Saman-saman kabeh ki masak apa bolo masakane dina iki mau. Mesti yes masak sing enak-enak ya bolo. Yes. Iki mau tak tambahi tahu goreng, tempe goreng, pindang goreng, yes. Lawuh sederhana ngene iki, guys. Ya wis. Lawuh sederhana ngene iki. Iki mau lek ku blonjo ning ngone pasar. Nah, ditambahi iki sambel terasi karo tomat iki mau. Tomat terasi lah ngono kuwi, yes. Pokok sing pedes. Nah, kaya ngene iki bolo makan siangku, yes. Panjenengan pun maem ngapa dereng, guys. Monggo maem sareng-sareng mriki kalih kula. Ayo nang dijupuk iki saranku. Monggo lek menyaksikan video niki wis saya berharap bolo-bolo kabeh karo ngedep maeman ben gak pengen hehehe. Wis monggo bolo iki mau wis berdoa wisan wis siang-siang kaya ngene iki jan sip kaya ngene iki ae. Monggo bolo di maem sedaya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.